kong ricre kremise wustaka sedela maneh bapak wustaka yo kang aduh rikabetan apa bungkus bapak iku isi apa. Sigra budale prajurit pamtomo jumangka haka parisane kudo yo terus maju maju ing palagan ojo nglerwong anggone tumandang. Ayo biar perayaan sing hati-hati dah bagus. Ricek kumricek kremise wustaka sedela maneh bapak ne wustaka yo kaget aduh rikabetan apa bungkus mata iku isi anampa. Turangga Tirta Budaya ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Purwanto ingkang mijil saking Desa Tamban Pakel Tulungagung. Sakmenika sampun siap siaga ampak-ampak singa barong. Jalane kok peteng dedet kaya ngene. Malah si ketel kaya ngene. Lek kuliwat ki ngendi iki? Liwat tong kene Pak Toglowoh kono. Jalane ngendi kok peteng kaya ngene iki, Di?
metu wong buritan kono ae kene Pak Toglo. Wah. Pak Suparto Glowo nggih. Kowe wis teko ngendi to, Di? Aku sik teko Buritan iki lho. Iya, sik tak biyakane iki dalane kok iso kaya ngene. Akeh tanduran bako. Aja metu samping. Iya. Iya. Dalane kaya ngene peteng dedet kaya ngene iki. Lah mliwat ki ngendi to dijane kok uangel men kuwi liwatmu. Aku metu pocotan iki kok kandang sapi tok mburi. Lah iya. Tak duduhi metuwa kuwi ngene Pak Uus bakul bakso kuwi lho. Lah kuwi terus ngidul ngetan ngalor pas ngene Pak Toglowo ngono. Iya di aku manut kae kanca-kancane sik nang mburi kae. Biyen bodoh tuku bakso kene Pak Uus kono sik. Ayo di. Baksone ya enak murah kene Pak Uus iki. Sakmine ya eneng mie ayam ngono. Iya. Bola wonge turu tak colonge ae. Heeh. Aku ku bagi ana ya. Iya. Oh. Ya semoga-moga kajane dipun Pak Suparto Glowo dalam jenengan garwa. Dipun paringi antut runtut ngono lho Di. Iya. Ya semoga-moga dipun paringi ndang duwe putu. Iya. Yes, pokoknya awak ini ndongakne ngono lho Di. Senajan awak ini singa bareng ya ndongakne ngono. Iya. Indonesia pusaka Dukusti. Iki kok wayu-ayu men kaya ngene iki bocah ngendi to Di? Lah iki lho bocah bungur. Iki sik cewek apa wis duwe gandengan? Sik cewek kabeh ngono lho Kang. Lah iya kok iso ruwacak kaya ngene to Di? Papat kok ayu-ayu kabeh iki ya bingung lek ku milih. Lek bingung klambimu wali en. Iya Di. Yes, tak tunggak nih bocah-bocah kita yang duit gandengan di iya. Hehehe. Ta, tos, la, ta, la. Ita, ta, tos, ta, to. Ita, kehehe. To. La, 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 la. La, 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 la. Iku eneng panji bagus e kaya ngene iki bocah ngendi to Di? Iki ya bolom kene ae. Mas Napek jenenge iki. Bocah kulon kono kuwi lho. Lah iya kok bagus e kaya ngono. Sedhe gandengan apa rum to Di? Urung tak kok apak pur engko mesti roh lek ngono-ngono kuwi ngono. Bakule ki aku. Heeh. Prayitno sing ati-ati panjas moro bangun kalian diajeng Aluh Candra Kirana. Ayo di wong ayu tak derekake wonten dalemipun Bapa Suparto Glowo dalajeng kang garwa Bu Suparmi. Kono kowe duwe kajat nikahake kang putra ngono lho diajeng. Iya Kang Mas tak derekake Kang Mas.
panjas moro bangun. Bos, lah dalah tenan aku ayu. Dewi Sekar Taji. Beh, tenan aku kalau Candra Kirana. Orang tamtama sing hati-hati anggene pun baris sama guys. Prajno sing ati-ati ya bagus, lino pange jamu tamplok boyok kowe. Ayo iki akeh panganan nang kene diakeh. Jang rene iki. Oh iya kakang. Was. Lena pange jamu tak emplok gua kok kowe. Balam aku ora bakal gigrik kulo cukupku. Balang-balang putumu bakal tak tugel gulumu kowe. Iki lo panjas moro bangun pe. La dalah. Tak semplah cangkemmu, mudar jadi aku. Ayo semangat hati panjas mar warung tanpa nono iki. Bos, mati jadi aku. Mati aku. Ususku berodol. Mati ini aku weh. Praina sing ati-ati panjes marang bangun. Sorak-sorak manang karo kumuro, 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 sorak-sorak manang kar
Kandhani Kurawa kubur sajane palakan Pandhawa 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 Pandhawa